Yo kok arek kok ngene iki dalang iki. Mbak Elisa? Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. Ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nak wong lanang kuwi nak ngepral ora pate banter ning Mbak Elisa wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti wae nang walingkun gae aku nonton. Ngerti lek ngeprak piye. Wah ngoprak iso mak prok. Prok ngono kuwi bol betul. Nek dalang wedok iki sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Apa pena gitu. Ya. Ben Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon noto kene kon ngisepne ning buri. Selamat malam, Mbak. Jeng aturaken wilujeng sugeng dalu mak cangik mbak yulimbuk dalang alek Iki jadi basa ngendi? dalang kok alek Thomas Alek. nah iya dalang tuh biasanya apa belakangnya tuh oh gitu Sugi Narto Sabdo Kuwi kan ya- Anom Suroto Mantep Sudarsono dalang kok alek Sudebyo. oh no burine Enek. oh iya kaya zaman saiki gitu loh dalang Arek iki aneh artine kok, Mbak. apa tuh Angeluri luhure kabudayan. eke apa Angeluri luhur endang kabudayan. luhur endahing kabudayan Iya. eke Kabudayan. kabudayan kok oh Ka. oh radu dudu Ono. X toh Bukan, oh, bukan iya. bukan Master. oh bukan X ya Bukan. Aleknya ALK Iya. Alek oh iya ya wis wangun nek wong telu ngene Alek Alek. L L. Elisa kue dul Dul. Lah kok dul? Lah kok iso lah dul? ya kan ini biasanya kalau trio kayak gitu L Dul. dul Maya Istianti ki Kok apal men pasaku kok ya ditepung ning dhisik, Duk. derek tepang ya kulon derek langkung derek kulon Derek tepang. Derek tepang. Tepangnya di dugang. dugang itu apa Dugang itu tepangnya ngene lho, ngene lho. Kuwi jenenge tepang. itu jejak Jejak, betul, jejak. Lek jejake anu Gareng Purwodadi ke jejak ya jenenge. jajak Oh iya. Redo wis pokoke di ngapunten niki kula sowan kaping pinkul kalih Alah, Ping ping pindho. 2 Ping sing dua. rumien kan ning SD itu tuh Iya, Nek. sebelah betul. kono. yo lopongan itu loh Iya. lapangan. Boso Loh, Jawane kok. apa sih alun-alun? Bukan. Hah? Lapangan tuh boso Jawanya apa? Lapangan tuh alun. Ya lapangan. Ya. Oh ya lapangan. Yo Kon- kudu lapangan. Apa? Siti Wiyar. Siti Wiyar ya apa? Mas? Ngati-ngati loh, kalau S3 loh ini. Siti itu Siti lemah. Oh ya lemah itu Siti. Wiyar ki ombo. Jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun. Oh ya alun-alun itu Siti. Wiyar. Oh Siti Wiyar. Niki Siti Wiyar juga sini. Nggih, Siti Wiyar. Kene yo Siti Wiyar. Oh nek corone apa yang Yasmin ini kan termasuk Siti. Iya, Bude juga Siti namanya. iya itu. Niki Siti toh. Nah. Wo lek niki Siti sing bahaya kok niki. Kok bahaya ngapa Mas? Sing iso gawe lindu ki ya Siti ki. Kok iso gawe lindu? Yo gara-gara nek pacitan obah ki ya Siti ki obah ki begini. Oh, dadi ki ojo nganti obah ya. Ora, nek obah ki ku abruk kok. Iki Nggih, sowan Mbak mari. Elisa iki cerdas loh, Neng. Nggih, Cerdas. Hati, iya. Nggih. Kalau hewan kaki 4 kaya dening wedhus, wedhus itu beranak atau bertelur, Mbak? Yo mana? Mana? Ya, kalau wedus kan menyusui mamalia. Beranak. Beranak. Ya. Yen to banyak Banyak itu unggas kan? Ya. Bertelur. bertelur itu kalau goyangnya cuma sekali, tapi kalau goyangnya 3 kali itu akan beranak. Nggak percaya? Enggak, Percaya. Ini ki banyak hitungannya cuma 1, coba tangannya gini 1. banyak satu. Ya, mikir di sekolah ya. Coba. Terus dipegang tangan kanan, coba. Iki dipegang. sulapan iki. Ya, enggak, pegang tangan kanan. Jajal yo. Gerakan 3 kali.
Coba. 3 kali. Nah, Tuh 2, 3. ya beranak apa enggak? Apa Ben. apa Dua, yang ini tiga. bisa beranak? Coba gini. Tuh, Gerakan. Tuh 2, 3 udah. Saya kira Jawa. Apa? Kowe kurung wayahe. Apa itu? Sik to. Ya. Parek pripun? Iki kok iso beranak Satu. iki piye? Nah. 1, 1. 2, 3. Marai beranak apa ora ngono? Iki to. Heeh. Ya delok-delok to. Tekok titin ya. Marai beranak enggak tin. Kayak gini. Mbak Tatin iki piye? Iki kok marai beranak ki aku rong tau beranak. Sedeleng lagi le. Apa aku iso tanpa bojo ngene gimana manake we? Ayo mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso Siji. marahi manak kuwi lho. Kok ngene kok iso marahi manak ki kok yo nggo dhewe. Iki rumus apa to Pak Dalang? Eh? Kok ngene marake manak iki? Ya takono titin kae. Mbak Tatin. Jenengku ki Tatin. Mbak Tatin. Titin kaya wis kenal-kenal lo. Aku kenalnya megah kok, aku sampean. Kenal kok salah. Aku megah masalahnya. Pegang apa? Tatkalane ndek ben nika jenengan dalam lah Yogya. Nggih to? Yo jane ngendi jal? Jenengan aja panggih kali kula. Ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun lho jenengan panggih kali kula langsung ditempel lah mau kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel? mau. Kaya wong lanang apa petuk tatin kok ditempel. Wale yo, langsung. wah iki pedos. Iki ki ketemu aku lagi pisan. Ditempel itu Nyeluk si jeneng we kleru kok saiki malah ngandake arep ditempel iki maksudnya? aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing ditempel? Sik aku arep takon. Oh. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to. Montilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Ngomong. Oh, maksudnya ketemunya nyaluk ning pasar tempel. Yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggap ae emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta enggak mau dia 1 jam. Untuk nyanyi. Gila. Ora sombong to Wila. Iki jane ngandake endi to apa to? Jenengan aku lo calangi ndek ben nika. Ah. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 juta kowe gelem yu. Nyanyi. Ya aku wegah dipanang kok tugel ndasku. Lho, boten purun to? Ora gelem to? Yo nek diparang ki piye? Ya gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg. Tolong dicetake lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono paranono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Lah iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku teko gasik mau kok. Pripun genahke diparang iki maksudnya piye? Mang anu piyai Parang niku lak enten sing ngajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yu, jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine neng kene neng Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi neng Parang kok ora gelem? 40 juta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku mudeng. Piye? Pak Dalang juga dapat loh. Heeh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat nggak? Wah, Dalang. mau. ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Putar Dalangnya di Palu 100 juta. Estro. Sabar enggak? nyamuk. Ya ini ki nyamuke Pun metu. banget mana mau santi. Lah ya kuwi nek urusan di Parang, di Palu ya Oh, kaya ngono, ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misalnya arep ditangkap 100 juta tapi di Palu wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho, Sa. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone? Ora di tok-tok.
Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, ndalang di Palu ora kok di top-top gitu ora. Yo konsepnya padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene parang karo lembean Lah mau. iya. Oh, ya ngopo paling kowe mau ra gelem lho. Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kok nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Gendong mah kok Gila. Awakmu gelem apa ora? Piye? Cah loro ditangkap swidak yuta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? sedeng apa ora? Ya sik piro gendonge? Engko nek Pertanyaane gendongnya sepira? Boyo takon penonton sik audien ditakoni. Gentongnya Desa cilik. gentong enten mboten ngono. cilik kok gede gendonge. Kok nek ra sedeng ning lumayan Oh, lho iso bisa. gentong. Ya iki. Lumayan daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem apa? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem apa ngopo? Dibiakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki daerah ngendi Lesa? Kalimantan. Papua. Papua kuwi ning biak ngono. Iya. Ya wis pokoke iki karo sene Perkenalan matur dulu, Mbak, sembah perkenalan. nuwun. Cik. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Cik. kesini nek iso Ya. awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa Ya. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah. Oh, panjenengan iki aku ya bingung. Kok iso bingung? Sono beling sono keling. Soale kok sampe beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling ngono. Sono keling. Lah yo. Sono keling sudah 3 periode sa. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbak Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat lho, saking tresnane karo Mbah Lurah. Mongko kok yo iso duwe babon ni loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Masa kowe arep daftar? Lah aku yo ora payu-payu sih prene kok. Awakmu ki ditanggap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lek Mbah Lurah. Lah yo wis apa lagu wis plek ngene wis ngene. Karo Mbah Keling. Lah kandhani Mbah Keling ini saking gininya kan yang beliaunya sahabatnya akeh. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Kecamatan. Ya Kabeh iso butek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Nah, yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi Ya. ada titipan boten. Tadi dari Mbah Lurah ya pengen naik Lurah. panggung. Nggih. Dari Oh, iya. Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Nggih. siap. Jas. Iki pokoke lek dulur lembian kabeh wayangan kudu gruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih keparang rawuh sak CS iki. Nggih, Pak Trimo Mbak menika Trimo. penggemar wayang sesungguhnya. Ya, itu. Di mana papan, di mana Ya. tempat wayangan beliau nyusul. Nggih, Mas Asmoro Sarto, Mas Bambang komplit. Cik. Ije. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Nah, Nggih. Wah, elok sanget. Ugi, Nggih. Mbah Nika Guru. panyuwunipun apa? Podang Podang kuning. kuning, Podang terus wonten kuning, Kesideman podang kuning. juga. Monggo mengke dipunaturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Aku nggih enten Gubuk Asmoro. Oh, iya. Buku Kasmoro. Heeh. Nggih, weh. Ingkang pundi remiyen monggo Pak Dalang, Pak Alex. Kanggo Ka. Terus ya tak kira iki ngono lho, Sa. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih, Ganteng. putih dhuwur, ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, kok bareng iki ki daleme kan Ngawi to. Iki ki nek gone selepan-selepane gosong dadi rupane. Heeh, asline aku putih. Nggih, Andi putih. sing putih apane genah? Wah, yo ndelik kok. Andi tak delok. Awas aja. Awak modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Oh. Kiai nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Sen. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh, iya. Oh, dadi berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah Lah kok apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya, lek ngoyak-oyak Boleh kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wi. Kok iso? Ya jesel arep Apa? arep jepit ke lawang apa piye? Hah?
Oh iya. Kasih, Podang kuning dibawani itu. Podang kuning Iya. nggih pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Nggih, kalian Pak Waris Sugiono, Surabaya. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Mbah Ing Guru, Dukuh. nggih. Nggih. Monggo-monggo. Yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih, alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud temong baksi Iya. Biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Hmm. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nah wong lanang kuwi nak ngepral ora pate banter ning tambah Elisa wah rasa kae. Emang wis tau reti Wah ngerti wae nang walipun gae aku nonton. ngerti lek ku ngeprak piye Wah wah pra iso mak prok. Prok ngono kuwi mbah. kok pok kuwi piye Mbah keprai double pira ora roh aku. ben sing penting lak banter Iya, iya. nggawa sound system dhewe aku Lah nek aku ora kaya nek wong lenang janji tak nggih ngoprak ngene iki meneh matus ngono iki lah rasane piye. nah ya beda ya ada kelebihan ada kekurangan Betul. nek dalang wedoki sing angel nek apa namanya ini apa sabetan perang Lah kok iso? sabetannya susah Sebabe ono sing menghalang-halangi Apa rapena gitu ya sobat nek wong lanang penak ya golek peniti sing pinter. lah piye Ya kok kon noto kene kon ngisepne ning buri. idemu lho Kayak punuk ya. ayo Mbak Tatin Aku ta. Ya, giliran. Halo manis nangsa Ambo bilika kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Nggih, Elisa, sinten, beliau Mas? Pak Samsi, Nggih. beliau Nggih. mantan wakil Bupati Magetan, Nggih. Pak Dan Nggih. Ramil Nggih. Lembian, Semanua. lurah-lurah sekecamatan Kecamatan Lembian. Lembian masuk Sembah sembah nuwun, nuwun sembah Mbah Lurah Sidoyo Mbak Lurah ku ya rawuh iki. Nggih. Wes winggan kula lana. Mbak Tatin ini munggah dirasani. Pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku. Leng rasane? Biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih Pak Seno Pak Seno Nugroho. Nugroho. Nggih pripun? Ya, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bae gedhe waduh gedhe. melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu-melu Mas Rawani Pak. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing grengos niku. Nggih Pak Alek ki ora ngerti ya saya. Iya, iya. Ora ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki gedhi iki bahaya bali dalang dicucup bun-bunane. Ora percaya. Ya, padahal aku demit. Kula cilik napa gedhe mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenane. Tenan. Hah apa? Jenengan tak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. apa ya Mas ya Hah? Sing cilik kira-kira apa ya Mas Ngapa? Ngapa kok mlayu-mlayu? Ngapa kowe? gak ngerti aku Duduane tadi. Ngopo? Kok duduan padake? Aku engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. alah ngono tak padune ra WA aku karo WA-mu Heeh. kok saling pita?
WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Iki jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kono gedhe kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. Oh, tak kira WA. tak kira lek Suatu mak teratak aku. Bahasane piye WA-mu? lebokno Lebokno gone. WA-ku. Heeh. Lan WA-ku lebokno WA-mu. Lah gonmu cilik apa sedeng iki gedhe. Sih. Wandang. Ya. Kuwi lho foto-foto ngono Oh, lho. ya. Mbak Lisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ora cocok? Ketok men senti. Wong aku lagi Sentimen. lingguh wis nganu lho. Wis Lagi antang. lingguh wis dijak omongan Mbak Titin kleru sero kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal klerokno. Palek. Nuwun sewu. Aja titin ke bakul wedang. Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Ngono lho. Sing muni Titin sapa? Awakmu? Budek ya, padha karo Tatin kowe. Lah kok iso? Iya budek. Lah Kok malah ngoneke budek? lah iya. Lah jenengan ngerti apa? Apa? Asmane sinten? Aku to. Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin ditot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Yogyakarta. Ngono. Heh? Lho, budek ta? Ora genah wae. Kowe krungu ra sing cerak. Ya cuk krungu. Krungu. Wong kok tak kene wong bolone iki bendina payah karo Pak Alek kok. Dites yo ane to. Lah tak takon rek. Alah siap. Rek gareng. Ya, Jenengmu sapa rek? Kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji neng Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah no. Enak. Kupingmu lancang ta. Lho cah kene bendina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Urcaru Salaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta Demagijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti kaya budek kowe. Alah. Ger masak wong. ngomongnya Alah ngomongi sapa kok genah kaya Genah kaya ngene. genah kok lho. Jajal pisan kas. Gini. Piye sapa sing arep? Namanya siapa? Aku apa gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Urcarus Alaso. Ayo. Oh, ayo. Oh, wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya, wis kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono lho. Oh, nek gelang ngono. Nek ali-ali? Nek lho. Pengedan ngono. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih? Nyuwun pangapunten rada benging sithik. Jenengan ngelok ning klon apa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan iki koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah ya. Lah ya. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu wae. Diterusne Mbak Elisa. Ya, Mbak Cek. Bareng wis entek sore kok ganggu wae. Iba bunga henga. Hati-hati, Pak, sikile kepijak. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Yuk. Yatur ki. Podang kuning, monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Ceh, lere-mere. Menika Sekarang romone colok tayub Mas Firman. Cara tayub. Oh nggih. Nggih, monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek isen tak sayang. Mubeng mister nggonku golek ora krasa.
sing tak sayang ora krasa esuk awan Tunggur. Ya, tuku kencor susuke kabur. Apa ki? Apa iki? Tuku kencur. Tuku kencur susuke kabur. Warga Tunggur muga-muga tambah makmur. Nih. Ayo. Tuku kencur dikreseki. Apa itu? Warga Tunggur muga-muga akeh rejeki. Kowe apa kencure dikapakno? Iku kudu tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Ya. Mugi warga Tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Kencur kok. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare nganggo kencur Jare nganggo kencur nganggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Tu ngombe bubur ketane. Sik to. Bubur kok diombe. Ya Ngombe kencur. Ngono. Bubur ya. mangan bubur. Ah. Mangan bubur ketane ireng. Nah. Dulur Tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Pontongane miteng bareng. Oh repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya malah didelep. Wong sak Tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Elizabeth Amin. Amin. Rezeki kathah. Mbak Elisa. Banyu milih. Mbak Datin, langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggat. Wow, Oh, wonten Mbah Sono Sono Kelih. Mbah Camat wonten syukur kaliwan para kadang-kadang Demang. Leres nggih. Minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan De Lia Aprilia kelawan De Niken ya. Nggih. Monggo terus. Ya. Bajeng ucap. Ya. Monggo. Yuk. Siap. Ya. Monggo Mbah, keparengan minggah panggung. Yuk, cok tito atur lagi. Yuk.
Mbah nuwun. Wis nduk wong ayu. Nggih. Salaman. Niki kersanipun Mbah Lurah jumeneng menika damel sepot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Oh nggih, siap nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, alhamdulillah barokahullah. Amin amin pangestunipun. Pinanggih malih. Oh inggih, mboten Panjenengan dikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu doa restunipun. Seorang Demang yang selalu dicintai oleh masyarakatnya Mbah Tunggul. Nggih niki pripun nggih sudah dimakan usia senja. Iya, mboten napa-napa. Lha awak para bidadari niki bingung. Mangga. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi, Bapak mantan Babuk kula. Lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukamara, Plausan, saged rawuh dipun sekecakaken sedaya kemawon. Niki namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Solo Keneng nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatin ora ndampingi panjenengane. oh ngoten. Mengki niki lek pun wonten request kersane Malah jumeneng ngoten. di kajeng kula ngeten, sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, Oke. oke, tepuk tangan nggih rumiyin. Oh iya, monggo. Cetuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Karo dalange. Kita akrab banget karo Kula dikepung para bidadari ini bingung aku sis piye iki ya. Ngaten lho, pripun, Mbah? Pun sedaya niki minggah bidodari. Bidodori. Wah. Bidadari. Para bidadari dari Kayangan yang turun di Desa Tunggur yang sangat cantik-cantik. Iya. Karek milih lendange sapa kula. Wah, bingung le milih. Niki kur secara kebersamaan niki lagu wajib kula pepeling mawon langsungan. Wah nggih, pepeling ben padha weling lawan Mbah Demang Tunggur. Ya. Pepeling, Cok. Yuk diaturke. Yuk. Yuk. Mangke diterusne Blitar. Nggih. Tanganane Pak Samsi. Yuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sholat saya tindak mungkar magrib lan isya jam keping ayo gane ditambah sholat sunai karena iku perintah agama ngeling ono ning donya wong
suami Blitar zaman Jepang nate kempar peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar penawung desa noto ojo pahit ono candi penataran Blitar timbang layane Bokarno proklamator presiden kan sepisan ana cerita jare pate kaca-kaca motong ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mulon ora modal Blitar dadi kembang lambe ora modal akeh sing padha nyatake entuk geni urupake semangate yen tok matur suwun pedal kang dipun parakan mugi-mugi sedaya kru wayang kalian sedaya para bidadari selalu memandang di udara. Amin, amin. Sembah nuwun Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mandhatipun agetan ngumandang napa pripun? Nggih. Wah, nggih. Mbok nggih menika ingkang Nggih. Ya. didhawuhi melih sinten Mbah Lurah? Wih, pokoke pur anu lagu campursari ndandut. Ya. Nggih. Anu panjenengan ingkang Nika Mbah Lurah Puput, Mbah Lurah Nguri, Mbah Lurah Panji, Mbah Lurah Tapen lengkap nika. Ya, Panjenengan katur celui danten nika. Pak Camat Pokoke nek mboten. gelem digandeng. Lah niku jane Mbah Camat kalian Pak Andan Ramil Lah. monggo. Monggo. Niku jasar mawon malah kur man malah Pak sekejo. Samsi, Monggo. nggih. Pak Samsi, Pak Monggo. Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kap selesai napa? Nggih. Napa? Kapolsek. Apa Mas? Kapolsek. Kap Yo di Polsek. Oke, Kapolsek. Nggih. Pak temang-temang sedaya ingkang rawuh. Nggih, Mbah Demang-demang Nggih, sedaya. sedaya ingkang pokoke rawuh. akeh Pak. Matur nuwun sanget. Nggih, sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih, Lila. sembah nuwun. Irobil. Mbah Lurah. Nggih. Ya Rabbil alamin nggih. Matur nuwun. Berkah barokah nggih Pak nggih. Lurah nggih. Yes. Nggih. Di seperti magetan Yo, pemandang ngoten seperti nggih. magetan Nggih. pemandang. Pak Camat, Pak Dan Ramil, para demang-demang sedaya, Pak Samsi, Yo, Pak. katuran tombok kangen mriku. Ngumandang. Kalian monggo. diajeng Karmini. Ndoleng ndoleng. Remasaku kaya PBB. Siap, gerak. Alalem. Monggo, Monggo. bapak-bapak, Mbah ibu-ibu. Demang, Mbah Demang pupus. Irit, Lembian, Tapen. Bangun jiwa Mbah Dukuh, ekonomi lan sosial Mbah Demangji, monggo. Maha kuasa Boten katon luwen menika. dasar Mbak Yu, Pancasila. bendahara desa, monggo. Bapak Samsi Minggah panggung. Mbak Yu Armini Dan dikoordinir monggo Mbak. Dikoordinir bapak-bapak kersanipun minggah panggung monggo. Nuswantara. Kawuryantang sagala ketinggalan ayem-ayem Monggo Mbak Lurah. Wisata Rotani nara Prajalan tamtama Gelong Tunggal cipta Rasa bediran karsa Gura-gura kumandang Ada Nah, goro
diajeng Monggo, Karmini. Bu. Pak Monggo. Samsi, Pak sedaya Samsi. para demang. Para demang kang boten kasebat setunggal moga setunggal. Awit boten ketinggal saking mriki ingkang rawuh. Pranyata kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah maha kuasa ada Monggo, Bapak. dasar Pancasila Mbak Lurah ingkang rawuh. Pak Samsi bergiling pun. Jalane, Cok. Monggo Bapak, monggo. Wujud. Rawuh. Karmini. Magetan Magetan bakale kondang yen to kabeh gelem tumandang. Selaras. Alhamdulillah. Nah, niki Pak Camat diaturi mic kan. Nggih. Niki. Ini Mbak Elisa. Niki Mbak Elisa. Mbak Tatin. Niku Mbak senes Mbak Titin niku Mbak. Ya Mbak Titin ke bakul wedang kok ya. Nggih, alhamdulillah Mbak Lurah, Mbak Lurah nggih. Sedaya Mbah Lurah alhamdulillah kepanggih melih. Nggih. Bapak-bapak pembangunan. Nggih, terus Wakil Ketua rawuh Pak Yatmo Ki. Alhamdulillah. Niki dandangu sanget boten kepanggih saestu niki. Lho nggih. Mbah nuwun Mbah Lurah nggih rawuhipun sedaya mawon nggih. Pangapunten, Pak Haji Abai gitu gitu. Nggih, rawuh. Nggih. pangapunten, Pak mohon Haji izin Suyatno. Pak mantan Bapu Mbah Samsi. Nggih. Tes. Pangapunten Mbah Samsi, mantan Bapu Magetan. Beliau Pak Yatno, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Nggih. Mbah Tek, nuwun sewu. Mbah Tek rawuh niku wau. Nggih, Mbah Jane Tek juga. dijak minggah niku. Alah pun tahu. Nggih. Mas Hari Kula juga boten saged ngeten. langgam Jawa mau menyanyi kula wakil Mbak Elisa niku wau. Oh, nggih. Lah niku wonten orjen kok. Nggih, Nggih, Lagu niki- Campursari ndak apa-apa. Komplit tok niki Nggih. komplit. Napa? Niki Kersake Mbah iming-iming. Muri kok. napa Mbah Diren? Nggih, Bandiren. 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 Nah, Nggih. Pak apa Mbak Bupus? Diren. Mbah Monggo. Pupus, Mbah Pupus, Mbah Pupus. Wajib. nggih. Lagu wajib lho Mbah Pupus nggih. Nggih. Mangke apa? Nggih. Kenten mangke apa? Hah? Empun. Nggih, sampun. Ming pisan iki Nggih. biasane mindu. Mbah Pupus lho, monggo Mbah Pupus nggih. Napa? Nggih. Karangkates. Karangkates. Ya. Bum Pipah. Oke. Yuk, Karangkates diat lagi. Nggih, monggo-monggo. Nggih, niki biasane kali Mbak April. Ya. Ngoten, nggih. Nggih. Yuk, oke, Dewa. Yuk. Karangkates, monggo.
saiki kowe karang kates pikat tresno aku kowe nate sumpah ilang musra saiki ana endi hati anggotan sembah nuwun barakallah sembah. Terima kasih Mbak Bungkus. Nggih. Terima kasih. Nggih, Mbak Dukung, Mbak Diren, terima kasih sembah nuwun. Sedaya sedayanipun nggih. Wah, jan ngeten iki guyub rukun saestu Pak Alek nggih. Nggih. Niki nunggal rasa nunggal Kleru Mbak Lurah. Nggih. Kotake sing beto kula nyanyi. Ngeten iki Alhamdulillah, matur nuwun wis. Nggih. Sembah nuwun. Ya Allah, alhamdulillah Ken. Nggih. Niki Cinta apa Her? Nah, Pak matur nuwun matur sedayanipun. Mbak Elisa lenggah ya. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Tatin. Kok yo wis Matur nuwun Mbak Lurah, Mbak Camat. Sik tak matur mugi-mugi. Titinmu aku ngerti. Mugi mboten iya, tak matur nuwun. Nggih. Diparingi muga-muga ora loka tambah kebak kuwatah Amin, rezekine amin, banyu amin, mili. amin, amin, nggih. Pokoke mboten enten kendate. Nggih. Niki anu napa Pak Dan Ramil. Nggih, Pak Dan Ramil kali. Dan Ramil, Nggih, monggo. ya. Kersanipun. Pak Dan Ramil. Nggih. Nggih. Monggo. Nempang mriki, Pak. Nggih, monggo. Mumpung enten kesempatan. Wah, Nah, sing saka nggih. Magetan do rawuh Mas Eh. Suwo.
CS. Alhamdulillah nggih Mbah Trimo tetep setia nggih Pak Alek nggih. Nggih. Nggih Mbah Trimo. Pandan ramil enggak mriki. Monggo. Nggih. Ota. Jadi aku mencari banyak Nyandoke Jolo kari siji Atol jahe nak jahe jatuh Jahe di Kontol jari banyak Pak Suyatno mawon Kari Pak. siji Pak Suyatno monggo. Ingkang saking panikan.